Ing salebeting urip ora kabeh bisa kita tampi mung saking raos pribadi. Akeh-akehe kedewasaan ora katingal saka pintermu ngucap, nanging saka kaprigelanmu nyawiji karo kawicaksanan. Serat Wedotama ngelingake marang kita kabeh. Aja mung nggugu karepe dhewe, aja mung arep dipuji, nanging wis wayahe kita waspada marang apa kang ora katingal. Mangkene tembang pangkur padha katelu. Gugu karsaning priyangga norang nganggo peparah lamun angling lumo ing ngaran nanging janmo ingkang wus waspada semu sinamun ing samudana sesadon